Wis iki oleh akeh gitik didum iki. Guys, sing tukang golek itu. Oke. Iya masuk. Wes, kowe siji, aku kudune ya. Siji. Gila siji kelero to. Siji. Iki piro iki? Loro. Loro, aku kudune ya. Loro. Loro iki, loro to pas piro iki? Loro. Iya. Kowe iki piro iki? Telu. Aku kudune ya. Telu. Telu iki, ji, rolu. Iki, paham? Wes. Kowe iki. Ya, papat. Aku kudune ya. Apa? Iki, ro, lu, pat. Kayak aku gini. Iya, ke lima. Aku kudune ya. 5. Iya masuk, lima. Siji, loro, telu, papat, iki lima. Wes, iki sisane didol iki ya. Ya. Didol ora? Tidak. Ya wes kayak balik iki dimasak ae. Ya, Iya. Tenang. Iya te padha iki. Cuman ya. Oke. Ya wes. Suwun oke. Suwun. Jan.